kalem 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 terus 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 masih ya. Ono banter be kalem kalem aja yo. Yo guys. Jalan kalem. Yo, terus. Jalanan jauh ke Malang. Gas. Gas. Kurang gas ini. Enggak ini kurang. Nanti udah terus loh. Terus Pasar Selopuro kok, Pasar Kono loh. Apa wikara hati ya ini? Pasar Kono loh kiri. Gak macam mubi. Lah tapi kok nganu arep nabrak ngarep kok. Kalem tapi arep nabrak ngarep kok. Belajar mandek sing enak kalem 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 terus mandek kene
Dadah.